kabeh kok. Lagi mangan mie ayam Ratu Gustine Juragane ngundang tagak bilong gendacap. Wonten dawuh Gok Nun. Aku ra sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkara murka. Sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa, Gok. Lung. Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah. Ya syukur ya ngundhuh wae pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa.